Boleh Mbak Rahma, pupu sing nelongso boleh. Oke, kita kasih yuk sayang yuk. Oke Mas. Iya sayang. Nanti pulang dengan siapa sayang? Dengan kamu Mas. Asik. Wah, piye tau jare mampir kono. Iya, ono wis. Ayo sayang yuk, pupu sing nelongso kita kasih yuk. Terkhusus semua teman-teman roster, mantap. Betul yuk. RS Audio, OP Production, mantap. Opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalno aku meningno wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumuting pinggir segara. Sidorondo nanti ya. Mas Arif bisa nyanyi. Apa iki santenane takdirku sing jawabke, siramu beda ati beda lambe. Enak ngene Mas Arif bro. Basan kerangga lintang ing angkasa, sliramu tega gawe lara marang tresno. Luar biasa Ustaz. Ketoleo. Sekarang kumpulan lagi. Kamera yang banyak. Ayo Mas Duma. Bareng-bareng ya. Bareng-bareng di sana ya. Apa iki santenane takdirku sing jawabke, siramu beda ati luar biasa. Gawe loro marang tresno. Gawe loro
Mas Arif bisa nyanyi boleh?